Sing tansah mituhu ana dawuh mapa yung sampeyan nimbali anakmu aku ayo ndak kanthi ngunjukake syukur ngersane Gusti kang nyipta jagat dene awit panjenengane wis paring pirang-pirang kanikmatan nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman sahingga awake dhewe bisa tetunggalan mapan ana ing pabrik gula Kebon Agung iki nggih wah tilik para pepunden tilik sedulur sing kepareng lenggah ana kene iya nduk matur sembah nuwun kunjuk dhateng pangarsa utawi pimpinan wonten ing Kebon Agung panjenenganipun Bapak Hendra Setyaji nggih ingkang sampun nimbali dhateng pun cangik sak kanca saking Sala iya yung yen ora klir awake dhewe sowan rene iki yen ora ping 3 ya ping 4 iki nduk nggih durung ping 5 ya mak ora sangarep-arep nggih bakune nderek ndedonga bengi iki nggone tirakatan lan tasakuran awet bakal miwiti giling maneh yen ora kleru bakal kawiwitan tanggal 1 Mei nggih syukuran awet nganti ngrekalenggan iki kabeh panjenenganing para pepundenku sing kepareng lenggah ana peperintahan wiwit pimpinan sak jajarane saka pabrik gula Kebon Agung tansah ginanjar kesarasan nggih sak teruse ya ngono nduk kabeh para pepundenku sing pareng lenggah ana kene mudune para petani tebu antuk sawab saka Gusti kang nyipta jagat kawilujengan kebagas kewarasan kawibawan kanugrahan lan barokah sing lumintu amin mula iki gandeng awake dhewe sowan sadurunge ngaturake lelagon sing akeh-akeh luwih dhisik aku bakal atur pakurmatan kunjuk dhateng para pepunden kula wujude lelagon ya kuwi himne Kebon Agung ning dening para kadang pengrawit digarap irama mares digarap gamelan oh nggih kaya dene mares utawa lelagon Kebon Agung ya mak iya iki ditranslate ing kepareng translate ya kuwi Mas Widodo sing kepareng asta demung kae nggih digarap ana gamelan ya sak wujud-wujude ya nduk kabeh iki mung pambudidaya ewadene ana kurange nyuwun gunging samudra pangaksama nggih mak heeh mulai monggo ca dipun aturaken menika lelagon Kebon Agung monggo dipun aturaken monggo yuk atur sembah nuwun sampun dipun aturaken mares Kebon Agung nggih iki bawane swara kabarung gamelan ki ora pati cetha kepiye sing dadi apa kuwi cakepane nggih mula aku nyuwun ijoan tegese vokal tok tanpa instrumen nggih dasare karo nggo ngetes sing wis hafal sapa sing durung sapa nggih nek bareng gamelane ora hafal mung mangap wae ora ketok ning nek tanpa gamelan ku titenono iki sing lulus sesuk entuk jarik wadene sing ora apal sesuk tak jaluk jarike. Ya ayo iki coba iki mencongak dites. Ayo tanpa instrumen bareng waranggana vokal. Monggo gen cetha surasane. Yo. Jiro ya. Sampun dipun aturaken mares Kebon Agung nggih. Yen ana lupute nyun pangapura. Iya, wong jinaraken ya rong dina di apa kuwi digarap karo kanca pengrawit. Dasare diatonis digawe pentatonis ki ya rada mikir sawetara nggih ning wis bisa lumadi alhamdulillah nduk awit ya pancen ngene kok engger sing dadi gegayuhaning Kebon Agung kuwi menjadi perusahaan agribisnis berdaya saing tinggi di tingkat regional nggih yen wis kasembadan kuwi
Awit misine ya kuwi pisan memberikan nilai tambah optimal bagi pemegang saham. Kaping pindhone membangun kemitraan dengan pemangku kepentingan berdasarkan asas saling menguntungkan. Nggih. Tegese ora ana sing dirugekake salah sijine. Iya. Kaping telu mengembangkan usaha agribisnis berbasis tebu dan turunannya secara berkesinambungan. Kaping papat memberikan nilai tambah kepada konsumen dengan menghasilkan produk berkualitas. Kaping lima mewujudkan bisnis berwawasan lingkungan. Nggih. Matur nuwun Yoyong, muga-muga ditirakati bengi iki wiwit tanggal 1 Mei 2019 kang bakal tumeka iki bakal wiwit giling nganti sak teruse kabeh pinaringana wilujeng ing Sambikala. Iya. Lan kabeh para petani antuk kawilujengan lan bisa ya kuwi mujudake tebu sing elok nggih sing bisa kanggo memenuhi kebutuhan masyarakat umum nggih. Iya yo heeh. Matur nuwun dene biyung wis kepareng bebarengan kelawan para kadang pengrawit nggarap lelagon Kebon Agung iki nggih. Tur dasare wis diantu-antu konduk suwane awake dhewe sak kanca ora mung aku karo kowe sing tinimbalan ning uga iki kawimbuh para kadang bintang tamu sing wis kepareng piniji bebarengan dikanthi alam-alaman kelawan awake dhewe iki nggih. Bintang tamu sapa sing kepareng tindak pepanggungan ayo dipethuk serampat sawetara dipethuk serampat nggih. Monggo karben Srigak nggih monggo Mas monggo sawetara ora ketemu karo kadangku sekoloron Mas Klitik karo Mas Kluthuk nggih mengke sik sadurunge awake dhewe jagongan panjenengan arep tak aturi nyanyi utawa tetembangan nembang napa tanpa wonten semayanane wis ora usah semayanan bakune mengke dimirengke siap ditembangke siap pelok monggo siap den ditembangke Mas Klitik monggo ayo monggo Ca diaturke monggo yuk ayo monggo sami-sami nggih janipun nek lagu kula niki digarap gamelan jane tiba gong 6 penak Gus nggih gandeng niki kendaan nggih sak gaduk-gadukipun dudu swara dalang ning swara dagelan lho niki nggih Mas ngoten nggih selamat malam Mas Klitik sugeng dalu Gus Bayu matur malam Mas Kluthuk dalu Bos ladah ora kencan ora semayan agemane wis seragam karo waranggana saestu mbok sumpah iki ora kencan lho saestu menika mratandhaken bilih kula kalian panjenengan ada hubungan hati ada hubungan chemistry di dalam pementasan dalu menika utaminipun kalian warga Kebon Agung niki leres waune niku tanggal 20 Mas nggih ning gandeng kawontenan lajeng dipun tundang ngantos dalu niki nyatane ya jodoh awake dhewe matur nuwun lan dene kula lan panjenengan sampun dangu mboten suwan Kyai Malang nggih wong dene konjuk keluarga agung saking Bon Agung ya tasik mencintai budaya dan menyambung tongkat estafet dalam menjalin persaudaraan ngoten dasaripun Mas Lirik nggih ingin dipun gelar wonten niku ramung pakeliran wayang gaya Surakarta betul Pak ning gaya pesisir gaya Ngayu Jakarta dipun gelar mriki sedaya iki berbineka tunggal ika apapun bentuknya budaya kita tetap satu nusa satu bangsa menjunjung tinggi bangsa Indonesia yang bermartabat awet budaya menika alat pemersatu bangsa dasare iki bar pilihan swasana panas didem nganggo budaya karena kondusivitas yang tinggi harus kita tanamkan karena menapa generasi bangsa itu indahnya budaya Pak jalan dengan budaya akan indah jangan jalan dengan ilmu akan mudah jalan dengan agama akan terarah itu mula dalu niki diwujudke tasakuran ya tirakatan saestu niki arep buka giling tanggal 1 Mei nggih mugi-mugi kemawon anggenipun berproduksi gula ora ana gula sing nomor loro gula tetap nomor 1 ini salah satu doa masyarakat Malang mudah-mudahan dalam berproduksi gula pabrik Kebon Agung insyaallah saged melimpah ruah
Amin. Apa rendemen sing dikarep-arep bisa kasembadan. Nggih. Syukur iso suwasembada. Leres. Wis ora sanjagake gula saka luar. Leres. Ya Mergo Mas. lho kene keakraban dalam pemik. Apa to? Ya aku tak omong. Lho, lah kepiye to? Ya tak jagongan ngono. Oh, karo Gus Bayu. Ya iya. Kono ndang ngomong wong iki aku enak. Kono ndang ngomong. Omong dhewe ya. Eneng apa lagi? Kula tak rembukan kalian jenengan Bos. Oh, arep rembukan. Lho nggih no. Iya. Sampeyan budal omah jam pira? Kula wau keng griya, keng Blitar jam 6 Mas. Jam 6. Nggih, makasih. Mas Lirik. Dawuh. Ayo lanjut. Iki, wandene ngeten lho Gus Bayu. Ya. Cinta masyarakat itu tidak ada salahnya. Wandene di antara keluarga besar PG Bonagung ini yang selalu memberi edukasi, inovasi kepada masyarakat Malang. Ngoten. Jumbuh karo temane. Oh nggih to. Kita. Self innovation, self education, self development. Wah, cocok. Itu yang menjadi memperbesar dari kalangan paraknya, Boten. aku tak maju neh. Loh, sampean wis dijak Omongan mek takoni budal jam pira tok ngono wis. Karepe piye? Ya sing kathah lho Bos. Oh, nggih lho ngoten lho. Garwane pripun kabare? Sehat Mas. Putra pira ta saiki? Setunggal Mas Bayu. Setunggal. Nggih. Sak menika nembe kelas tunggal SD. Bakune kabeh tenemu seger waras. Amin sembahun. Mas Lirik. Dawuh Mas Bayu nggih matur nuwun. Kula seneng. Ngoten nggih. Nggih. Wandene mboten seneng pripun wong para penggede-penggede dari kepemimpinan seluruh PG di Jawa Timur, seluruh Jawa Tengah dan juga secara umum Indonesia menika rawuh sedaya. Leres. Ngoten. Menika satu manajemen kalian trangkil Saestu. pati. Awake dhewe mbiyen wis tau Pairu Cahyono. Nggih. Teng trangkel riyen nggih teng kene pati riyen nggih Bos nggih. Anu Mas Lirik. Dawuh Gus. Iki, Mas. Oh nggih. Niki jenenge PG Kebon Agung iki IDT. Ana apa niku? Iki duweke turah. Wah, matur nuwun. Mula terus syukuran didongake Iki mawon. berarti IDTW. Apa kuwi? Iki duwite turah diweh-wehne. Oh nggih. Amin. Nggih. Sing penting awake dhewe lak bersyukur. Leres. Wong sing kulino bersyukur bakal dilipetke meneh. leres Itu sapa mergo wong sing seneng bersyukur menika pikantuk berkah. Sing ta sing jak omong ki sapa kok lanyu-lanyu ki lho. Oh alah Mas yo kula iki sak grup lho. Lah terus pripun karepe? Lah marahi sampean ki wong nom ora duwe unggah-ungguh etika kesopanan. Ya jagongan kaya kritik wau lho rada. Oh arep ngucapke Kebon Agung. Nggih no Bagaimana ke depannya? Nah ngoten lho. Monggo silahkan Mas Ludung. Nggih. Kita beri kesempatan. Nggih. Assalamualaikum. Kritik ora tau ngrungokno. Lah wong kula napa kleru wong ya sak dulur lho. Masa aku ngene malah kleru ta aku dadi diseneni ta aku. Angge kleru dumungene Pyai Sepon kok nggih kedang lenggono to Gus. Mugi-mugi kemawon jagongan ya ora wangsulan. Ora wangsulane jagongan kudune omongan nggih jenenge jagongan. Alhamdulillah ing dalu. Wong dene kancane arep ngomong kok malah ngejagongan karo aku. Lah wong kula ming manut panjenengan dagelan lak mek melu dalang to. Sedaya kudune mengingatkan. Mengingatkan nek umpama niku salah, nek bener lak manut mawon. Mel aku diluk Ning ndi? neng mburi ngono. Nyapa? Tak encep nek ketel. Aja nesu ta. Omong-omongan Pak Gambok Cak iki jane malah Salam dulu akan lebih. Nah, ya nggih. ngono lho. Kula niku jan jenengan wae wektu ngono lho. Nggih, monggo. Coba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho, Yo, ya ampun. blakrak to. Blakrak mesti. Sampean ki nek diwenehi tempat terus ngene iki lho omonganmu kok dindi ngene iki. Lah nyapa to jane iki? Sampean Lah ya wis rungokno to. gimana salam? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu salah. Salam dulu baru wajib yang menjawab sunnah di sampean. Wong salam ki oleh apa? Yo oleh pahala. Sing jawab? Jawab Itu juga pahala. dapat pahala. Lho lah iya, pahalane tak pek kabeh ngono lho. Loh. Bocah edan kok iso. Ya sampean sunnah yang salam, gitu Mas. Wajib yang menjawab. Alah ya ora mesti. Enek sing salam ora wajib dijawab. Apa? Lah kayak pas salat jamaah kae, Nggih. pas imame ning ngarep kae. Pripun? Bismillahirrahmanirrahim. Fil pas ataqiyatul akhir. Heeh. Fil alamina innaka hamidum masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jajal ning mburi sarana. Waalaikumsalam Pak Yai ngono. Tak pengen balang mimbar ndasmu kowe. Ya yang gon-gonan. tempatnya kan beda. Gone beda Mas Lucu. Anu niki mboten iso mikir secara akademis kados panjenengan. Lah nyapa ora iso mikir.
nyambut gawe iki didelok kedisiplinan tuh bagaimana. Ya wis Loh, Kebon Agung nganti kaya ngene Nah. mergo kabeh wiwit pucuk pimpinan sampai karyawan itu disiplin. disiplin gitu loh. Gitu. Lah sampean ki ora disiplin kok. lah nyapa lho Paling tidak nun sewu nggih Gus. Ya. Siapa yang mau sukses itu meraih, itu harus ada tempat kedisiplinan dalam menanamkan kinerja. Nggih. Lho, iki lho, iki penting sukses ngene iki. Mula wong ki aja gegem tangan gitu. Terus Begaro tanganmu ben iso gumregah nyambut gawe nampa opah. maksudmu piye Lho, mboten mudeng ta? digenake. Nek wong gegem bondo tangan ki ndentuk kaya mana dapat hasil ning tangane begar nyambut gawe. lek Itu begar hasil. Entuk hasil lek begar nampa dit lek gegem ora entuk duit. petinjuke gegem ya bayaran yo Iya Mas. ayo Ih, Oh iya, petinju kae tangane Nah, gegem. nyatane ya bayaran oke Loh, ayo mergo ngadeg lek ngadeg bayaran. Nek linggo sapa sing gelem ngewe duit? saiki sing ngasta sapa Mas Bayu, ngadeg apa linggo lungguh. nah nyatane ya bayaran ya kondang ya larang yo ayo kowe ro sopir apa ora Roh, sopir kae ngadeg apa linggo sopir ke lungguh. nyatane ya bayaran Loh, lah iya. ayo Oh iya, itu. kowe tau tuh mon sopir ngadeg lek pengen nabrak Iki Cek ketok hati-hati lho, hati-hati. ketoke casing elek tapi kok dalam pemikirannya yo cerdas. iya no aku les mbok elek-elek ngene iki mas Elok. wong ki aja Mula tembung jalma tan kena kinira. Lho, nggih lho, Mas. Oh nggih. Batok bulu isi madu niki. wah aku kok mas Hebat. Jadi kedisiplinan tahu toh. penting lho mas Loh. Tapi nuwun sewu lho, Mas. Pripun? Niki kula nek panjenengan picados mutu kuat, muatan kualitasnya hebat. Nggih. Nek Mas Jok Luduk niki banyak bicara tanpa bukti ya. nyapa Tong kosong berbunyi nyaring. maksudmu Loh, akeh omongin yang tanpa bukti sampean ki. Karepe piye to kuwi? Oke omong tanpa bukti. Nggih, omong Jadi tok. wong okean ngomong ki ora ning apa-apane Pak ibarate tong kosong berbunyi nyaring. Berbunyi nyaring, ngoten. Oh nggih. berarti sampean ki lek mbelani kritik berarti sampean ki Aku ora mbelan ini aku mau genahke. sampean lek genahne berarti sampean yo melu salah Kok ngono? wong kakek ngomong Jari kritik mau ora ana gunane. sakniki kula tangkep jenengan niku ngasta napa Mayang, mayang dados menapa dalan. ket sore nganti esuk mengke omong ngono mboten Ya omong. nah nyatane yo bayaran yo laris yo kondang ayo Wah, kritik iki gaweke Ayo. seglongan aku kuwi jenenge. sing ngomong sapa lek kakek ngomong ra nek gunane ayo Maksudnya itu ikhlas. Nyambut gawe apa wae ikhlas, tanpa tendensi. Loh, ikhlas tanpa pamrih. kowe kira-kira bengi iki mulih ra bayaran piye kowe ikhlas kowe ayo Wah, biar ayo. ayo omong apa kowe Wes, ikhlas lho kowe aja wah medeni saiki medeni. Anu. aku lek udan ngene medeni aku Maksudnya itu ndak seperti itu. lah piye maksudmu Nggon meraih kemenangan itu ada, gitu Nggih, Mas. ah. Uang kine ikhlas pasti meraih kemenangan. Berarti- Keberhasilan ada. Berakit-rakit dahulu, berenang-renang Kemudian. ada sing ngomong sapa tangga kowe berenang malah klelep ning ngene Wah, wis kuwi angel jak omong. Maksudnya itu majulah terus pantang mundur. tegese Wong maju ki mesti Menang. menang, lek mundur kalah. Aja nakalan wong nyerah kok. lomba tarik tambang kayak maju malah kalah ayo Wah, ayo Angel lho. ngomong apa kowe Sepelek ya. maju malah kalah mundur malah menang itu filosofinya kegagalan adalah kunci dari kesuksesan weh, Elok lho. nggih, Elok. kegagalan ku sukses Loh. yang tertunda. mungkin no bos Ah. saya ngomong sapa lek maju ki mesti menang ayo Mundur kae. mundur kayak menang lomba tarik tambangnya delon kayak Lho iya. ngomong apa kowe arepe Anu Mas. Pripun? Ngeten. piye Maksudku ki sampean ki tak dadekke wong tuwa. rasa Nggih. rasa mbok dadene aku tuwek aku Loh. Ndak- Maksudnya ki ya kula lak adi to Mas. Nggih. Niki lak Mas. Iya. Lah karepku nek sampean duwe pemikiran yang energik, pemikiran yang kualitas, itu paling tidak aku kan bangga. Aku kan seneng to. senengmu nggo apa Kaya Mas Bayu ki tuwane mateng tenanan. tegesmu piye Lah sampean ki dadi wong tuwa tak gokke ning ngarep. Ki ben matenge tenanan. Ngono lho. lek tuwek Tuwek ki sing mateng tenanan. tempe kayak ketuwek ini bosok ya Iya iki. wong yo aja tuwek-tuwek Maksudku ki
sampeyan ki dadi wong tuwek ki abot ngono lho. Eleh kapuk kae ya tuwek enteng malahan. Wit randu ki lek enom abot, lek tuwek enteng. Iya, maksudku ki kaya Mas Bayu. Ayo. Judek kowe. Kowe pedhot ta musuh wong pinter kowe pedhot kowe. Maksudnya seperti Mas Bayu itu loh. Jadi sikap, tanggap dan cepat. Pikiranmu ki banter. Dadi wong tuwek ki sing banter ngono. Pedah motor ke saya tuwek ya ora iso mlaku malahan. Angel Dik, angel. Lho, lha lek angel rasa digarap lho Mas nyontok kancane mau piye ngono. Wah, PR po. Angel ki jagoan awakmu kuwi lho. Aku ngomong sama Mas Bayu enak. Ada sinkronisasinya, ada berkesinambungan. Lah iya. Lho ngomong karo sampean ki kok repot. Repot rasa teko titip ra apa-apa kowe. Kuwi buah apa piye? Ora. Kene lho. Dadi wong ki sing nggon tuwa. Nuwun sewu Mas Bayu nggih. Nuwun sewu. Kroyon aku bengi iki. Ora ya. Kok oleh sajak kaya. Maksudku ki ngene lho Mas. Nggih. Anane jo klitik karo jo kluthuk. Ki nek wis penganggone ki padha. Ki kudu penemune ya kudu padha. Rasane ya kudu padha. Ngono lho. Nggih. Nggon antarane dhuwur ki blangkone padha. Padha. Baju atas sama. Iya. Ngisor jarike ya padha. Batuke ya padha. Ki Nggih. penemuannya kan harus padha to. Nggih. Ya ora iso padha. Lho lah ngopo? Manuke beda. Mas bukti kok iso. Ngoten. Kene lho. Blakrak. Nggonmu barang udan masih cilik. Kok senengane. Duduk sama rendah, Nggih, Bos. berdiri sama tinggi. Mbah nuwun. Mula kecintaan dari keluarga besar PG Bonagung Nggih. terbukti malam ini beliau pemimpin yang bijak, Ya. pemimpin yang hebat, Leres. selalu memberi edukasi dan inovasi kepada seluruh karyawan PG Bonagung. Amin. Nganti tekan petani ini ya ngono. Nggih, Bos. Nggih, Pak. Nadyan iki milik swasta ya antuk perhatian saka pamarentah. Saestu. Nggih. Mula Mula niki kula seneng kok, Mas. pripun? Tegese wayang niku wonten tlatah mriki tasih dipun antu-antu. Ngriki niku lho, Pak. Mas. Ngriki Malang niki Sing konsisten to, Pak Iya. apa Mas? Ki mbleset lambemu nek iki. Pak apa Mas? Nek Pak ki ya sepuh. ngeten lho, Mas. Nah, Niku lho, Bos. Malang niku lek masalah budaya ngedap-ngedap iki, Bos. Estu. Tuh, Ngremo Malangan, topeng Malangan. Malangan. Wayang kulit ya gaya Jawa Jawa Timur. Malangan lho. Nggih. Ora elok. Mula Niki salut Nggih. dengan Kebon Agung. seneng kula masyarakat Malang ngeten iki. Ya, Teko ketok dodone mulih ketok gegere. niku wong perwira. Niki sing iso diarani tamu sing kaya tawon. Kok ngoten? Nggih, tekane nyenengke mulih nggawa tinggalan sing apik. Ninggali bab sing becik. Donga lho. Leres. Ki nyontoh tawon ki apik, filosofinya itu bagus. Teko nyenengke mulih ninggal rejeki. Lho iki lho. gak aku kok. Lho, ngopo? Aku koyo laler aku. Lah ngopo? Teko ora diundang, Terus? mulih ninggal telek hati aku. Malah ora duwe. Oh. Ora duwe anu jiwa perwira kok iso. Wis ora usah udur, tak Mboten, Pak. goleke kanca siji ngas. Loh, apa nih? Ben nengai. Wah, Nah, iki Mbak Lucy gen pinarak ana kiring kono. wah jan jenengan tenan. Malang iki senajan tau udan tenan kok, penontonnya jan ngebek-ngebeki nggon kok, Pak. Napa nggih? Loh, nyatane delon lho. Estu. Oh, ngene iki jan tenan kok, gremes ngene iki penak nen. Penak Penake piye? Penake piye lek gremes ngene iki? Gremes kene iki penake ya dahar telo. Heeh. Ngunjuk kopi. Iya. Terus rokokan. Jagongan karo Jagongan kanca. karo kanca nyetel radio wayang kulit dalange Bayu Waji. Samber bledek bongko kowe. Lah ngopo? Lah udan-udan nyetel radio iki masamu. Lah kudune piye? Udan-udan iki paling penak ngiyup. Lah ngiyup sik diomongke kok iso. Ngiyup ning ndi? Jeneng pabrik gula Bonagung iki. Ya padha ae kok iso. Delok Ya wayang. mriki-mriki. Kabeh Mbak Lucy. tunggal. Iki. Mataram monggo.